Tung dang tung tok tak tok tak. Dang tung tok tak tok tak. Ayo joget, semangat no. Kareng nom nek. Lho, ora angger dagelan lho pinter nabuh lho kaya ngono. Joget apik tur ya fisike jos lho. Fisik jos apa rong kembangane semengkis-mengkis dadak digarapi barang. Lho nyatane nabuh saron ya pinter no kaya. Cak kene kok. Lah iya. Nabuh ya apik ngono kok ya. Gareng kok ngono. Ngono gareng, ngono gareng. Pak Hanafi niki badhe ngetung kula gareng. Lho aja wong duwe gawean dhewe-dhewe kok ya. Nek gawean dhewe apa wong yoga? Nggo garapi dagelan piye? Lho ora kok garapi ben ketok semangat ngono lho. Ya semangat-semangat Madangkara mangesti darmaning kautaman rahayu. Salah ora. Ayo piye? Nggih. Oh salah ta iki? Nggih. Mangesti darmaning kabudayan rahayu. Kabudayan rahayu Madangkara. Kowe tek apal? Apal kok. Mukya ngrembaka miwara darmana nina nina nina. Wah, cah iki sinden sendening prabdangga rama rama. Kuwi cengkoke sinden sapa? Kesi Rahayu. Waduh iya. Wah, asem jangkar karo bojoku kowe. Awas. Paripurna mitse. Karjaya Kusuma. Ah iya, apik. Padake Mangesti Darmaning Kabudayan Rahayu. Ah iya, Madangkara. Apik tenan. Fisike jos lho jenengan. Ora angger garing lho, nganti pirang-pirang gongan kuat jogete ora angger garing lho. Ora angger garing apa, wong kene ya duweni samben, mulane kuat to. Sambene apa? Lho, mikuli letong ning Wonosobo aku iki. Gareng kondang laris kaya ngono, mosok kok golek letong. Lho, iki sebagai sampingan, aku ki gareng sebagai sampingan. Intine gaweane petani, Bos. Oh, apik no kuwi. Apik. Lho, Lha kuwi piye? Tegese ketahanan panganing petani kok. Ketahanan letong. Lho, Letong. Petani. Letong nek ora digawa kok ora kuat-kuat, teteke atine iso semaput. Coba sampean dadi dalang saiki manggo letong. Terus? Nek ora semaput. Lah, ngopo kok ndalang ning letongan, ngopo wae ora? Lho, umpama Ora nganggo upama, dicawis nggon jembar kaya ngene kok upama ora nggih. Apa ngejak padu? Lho, ora kok padu, tegese awake dhewe iki lak ya satu tim to ning kene iki. Tegese harus saling mendukung. Piye carane sampean mendukung pakeliranku, sampean mendukung pakelirane Cahya Kuntadi, akhirnya menjadi renane penggalih. Sapa ngerti terus bar iki mbuh Agustus po kapan Pak Hanafi kepareng wayangan meneh dengan bintang tamu Gareng Sumarbagio Gareng. Ngono kok jare wis ngelem. Aku ya nganyelke tenan karo ibu-ibu ning kono kae. Lah, Aku teko kene to isih ning mobil. Iki sinten iki? Mas Gareng, Mas Gareng nggih ngono. Wuh, jebul Mas Gareng isih ganteng. Aku ki dadi perasaanku ki dadi gedhe rasa ngono ya. Mas Gareng isih ganteng, dudu Gareng Semarang to. Gareng Semarang ki larang ya, nek iki murah 750 mangkat ngono. Ibu-ibu sing do masake ning mburi mau dan Ya aja ngono, pira-pira ki disyukuri. Sok wiwite iki ya saka sithik, akhire dadi akeh. Pak Gareng Semarang ya ora langsung larang, ora langsung kondang. Ya bibit kawite kaya jenengan kuwi ngono. Lah iya, mula kabeh iki disyukuri. Matur nuwun kunjuk Bapak Haji Hanafi, dalek sekalian ibu lan sedaya kulawarga. Ibu sapa? Ibu Hanafi. Lah iya, garwane Pak Hanafi, Bu Hanafi, asmane sapa? Ibu Hajah Maimunah. Wah, ngerti lho. PT-ne apa PT-ne? PT-ne Puja Prakasa. Heh? Puja Prakasa. Puja Perkasa ya. Yayasane? Yayasan Hanafi Center. Mereka sudah buka sekolah gratis untuk anak yatim piatu. Uga sampun bangun Masjid Jami An-Nur Hanafi. Edian, sampean kok apal men? Lho, apal cah kene. Jenengan ngerti ngopo kula apal? Oh, kok iso apal sebab apa? Takon. Oh. Tak kira lek sampean kita wis akrab banget karo Pak Hanafi. Wong kek pisan iki ya. Asline aku ya nyulihi mrene ya. Eh? Asline mrene aku ya nyulihi ya. Lah, nyuli ra dadi apa, sing penting dadi renane penggalih sing padha mirsani. Nyatane ya apik. Sampeyan jogete ya bergas kaya mengkono kuwi. Tenan kok aku Energik lho. Digarapi karo kanca-kanca Madangkara iki jane. Kek pisan iki. Carane nek apa mau ospek. Lah iya, aku wis tratapan paribasan wong mlaku kuwi wis ameng-ameng nyawa. Apa maneh kok paribasan ameng-ameng nyawa kaya wong anjek-anjek eri. Lah iki engko nek nganti ora lucu, ora dijak meneh, mak cilaka aku iki. Nyatane wis lucu banget ki sampean iki mau. Lucu jare sapa? Mengkis-mengkis kok lucu. Lah, sampean dadi dalang. Ngopo? Dalang ning jagong kaya ngono tok kok. Lah, ning ngendi wae sing jenenge dalang ya ngedep kelir, oh, nyulahke wayang karo omong, ning ndi-ndi ya lungguh ngene iki. Ning jenengan ora menghormati karo Pak Hanafi. Kok iso? Wong ditanggap kok malah madhep rono, ora madhep sing nanggap. Loh, lek dalang nganti madhep rono ki malah ngowahi pakem, didukani karo para sepuh. Ning ndi-ndi dalange ya ngene iki. Iki carane siar agama ya ngene iki, amar ma'ruf nahi mungkar liwati media wayang, mantul ditampa karo sing mirsani ning kono, ngono kuwi. Dalang. Apa? Dalange wah kayon Madangkara iki wis. Nun sewu nggih. Ngopo dadak kok sembah? Bumi kuncang-kancing, langit klop-klop, katon pinten Pak Cahya tadi sementen mawon. Lah, cancen yo Dalang iki dasar gawean ringan tur bayarne larang. Sik, aku protes. Kok iso dalang ringan? Nun sewu. Organ tubuh dari seorang dalang kabeh nyambut gawe. Iki uteke mikir, mripate nyawang, nyawang kelir. Iki lambene iki omong terus sewengi utuh, tangane nggerake wayang, sikile ngeprak, lek nganti ngeprak kleru iso malah ngeneki ndok barang. Ayo ngono kuwi. Nek kene iki lek sajen ndok mak tes ngono lho. Lah iya. Ora, batin karo lambemu ora padha kok. Kok iso? Ndokmu, ndoke sapa? Ndok sajen, kowe ora tau ngerti sajen. Ora wae, tetep dalang ya ringan tetep gaweane ya. Kok iso? Lah ya ringan apa ana bar dalang sampean kok mikul debok. Lho, gaweane dhewe-dhewe. Lah, peniti ngopo ya ngusingu debok, terus ngringkesi wayang, ngringkesi gamelan. Dhewe-dhewe. Ya tetep ringan wae ya. Kok iso ringan? Lah, iki nyatane mung ngomong tok ya bayaran. Lah, lek ngono ringan awakmu no malah. Lah, ngopo? Sampeyan metune lak nggih limbuk cangik karo goro-goro tok. Lah iya. Lah, aku sewengi utuh kok. Oh, rekoso aku. Lho, ya ora tetep rekoso dagelan. Kok iso? Dagelan ditonton madhep penonton kaya ngene nek ora tetek atine iso lara tipes. Kok hubungannya apa karo tipes sih? Kekuatan batin, Bos. Oh, mentale ya. Lah iya. Dadi pamane jenengan dagel, ber sing mirsani seneng no, sampean pamane medun rono piye carane mlaku? Mencolot. Pamane penonton seneng keplok, wah, garing lucu banget, medunmu piye rono? Lho, mencolot. Eh? Mencolot no. Lah, ngopo mencolot? Lho, banget bungae. Saka bungae. Lek pamane sewengi enggak lucu blas no, medunmu piye? Medunku. Mundur. Lah, ngono ki ngopo kok mundur ngono ki? Isin. Isin ya. Ning sing baku ki lak tasakurane Bapak Hanafi. Tasakuran Bapak Hanafi ngaturaken gunging panuwun, alhamdulillah. Ah, leres. Kala rumiyin digelar wonten Demak. Leres. Saniki digelar wonten Semarang. Nggih. Kota Semarang, alhamdulillah saking Wonosobo dugi mriki ya nek diomong adoh ya ora adoh. Heeh. Mergo ya aku wis udakara wis kulino wingi gek wingi ning Pudak Payung. Terus maju sithik ning alhamdulillah kasembadan sowan wonten dalemipun Bapak Hanafi. Pedalangan ngene iki. Alhamdulillah menika dalemipun masalah. Ming sak saka miliatan. Oh, saka ngen pendopo mau. Nggih, ngen pendopo dalemipun Bapak Hanafi aku, wah, aku ngene iki. Aku ya duwe pendopo ning omah sini, Pak. Wah, alhamdulillah. Ning ora sombong ngono. Pendopoku nek Pak Hanafi menika sakane nun sewu ming sekawan. Ngen kula menika sakane 20, Pak. Pendopo saka akeh. Mboten akeh, mboten teges kok pripun-pripun menika mboten. Pak Hanafi menika sakane ming sekawan, ngen kula menika 20. Saka akeh kayu, sugih kayu. Jare sapa? Lah, nganti 20 no. Wong pendopoku doyong terus tak di nganu apa jenenge? Pring ngono, tak sangga pring ngono dadi 20 ki akeh. Arepe roboh dadi. Iya. Ya alhamdulillah saged pinanggih panjenengan. Nggih. Mbak Yu Limbuk, Mbak Yu Cangik, sinareng kalian kanca-kanca Madanggara sowan wonten dalemipun Bapak Hanafi kanthi ujub menika tasakuran. Leres. Nggih. Tasakuran menika suran, sura utawi sura menika surasaning rasa, dadi Bapak Haji Hanafi dalasan ibu sak gotrah kulawarga ngedhakake rasa syukur marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Leres. Gareng iki adate pinter oncek-oncek. Gandeng ingkang nimbali Bapak Haji Hanafi, apakah penjabaran dari nama beliau Pak Hanafi? Lah, iki ra Kang Senan mau ngene mburi. Lah, ngopo dadak Kang Sen barang ngono? Sing jenis seniman saiki kudu cepat, tepat, akurat. Ayo. Iya. Ayo. Cah kene wis kok Wonosobo aja ngisin-isin ki Wonosobo, Mas. Ayo. Haji, haji iki tegese harus amanah jalankan ibadah. Wah, pinter. Ji. Haji ya kuwi HAJI kuwi harus amanah jalankan ibadah. Oh, iya. Kok ha ha. Sorry. Iki penjabarane iki per suku kata kok. Oh iya, lah kok gandeng dadi siji kok. Ya. Lah iya. Saiki Hanafi. Wah, iki Ayo. nek nganti meleset iso cilaka aku. Cilaka tenan kowe, ra iso mulih kowe. Ora bayaran apa, wong wis dilunasi kok. Wah iya. Gleleng kowe terusan kaya. Kali Pak Hanafi pokok beres aku. Nggih. Lah, sapa ngerti lek kowe pinter menerjemahkan asmane Pak Hanafi, engko ditambahi meneh. Lho, mesti. Heeh. Tambahi saka kon ngusung dhewe nganti tekan Wonosobo. Ora apa-apa. Ayo. Hanafi H. Ha, ha kuwi handar beni. Handar beni kuwi tegese kita mempunyai rasa untuk memiliki. Dadi duweni rasa ngedhekke rasa syukur marang Gusti Kang Maha Kuwasa kanthi gelar inggit purwa ya kuwi kanthi acarane tasakuran ya kuwi suran. Nah, Ah. Per suku apa per huruf? Ya per huruf. Oh ya wis, wah, angel men iki malian ya. Ya Kudu angel. Alon-alon sik. Angel rasah garap. Mumet lho aku mikir kowe. Mumet preso. Abot tenan ora. Abot ya rasah junjung. Repot. Repot ya wis, rasah duwe gawe nek repot. A. A kuwi tegese beliau sebagai pemimpin. Beliau selalu amanah. Amanah. Amanah menjalankan sebagai tugas-tugasnya. Salah satunya menjalankan visi dan misi untuk pembangunan negara Republik Indonesia. Oh iya, mergo panjenengane nggen pembangunan ya. Pembangunan. Dikeploki lho, amanah. kowe. Iya, keploki kaya dara. Tegese memberi apresiasi ning Lah awakmu. Nggih, tegese beliau selalu menjalankan amanah, amanah dalam mengemban tugas, juga amanah untuk menjalankan ibadah. Leres. Ora mung agamane, ning klebu budayane, buktine wayangan. Leres. N. N kuwi nampa. Nampa rejeki dina iki, alhamdulillah Bapak Hanafi nampa rejeki luwih. Mula awake dhewe iki diundang mrene kanggone panglipur konjuk sedaya warga masyarakat. Pinter. A. A iki tegese amal. Bapak Hanafi gelar ringgit purwa kuwi ya kanggone amal, amal ibadah supaya kanggo besok, kanggo sangu yen wis pundhut dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Ah, iya, Terus saiki F, mudyar kowe F. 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 Pancen dina iki dadi Ora enek pancen, ora enek. F. Ayo, ayo. Aja dipleset-plesetne, ayo. Lah ya pancen. Ora iso, ora. Lah aku celat to. Ora entuk ngangge cilat. F ya F, ora. F ki tegese filosofi, Pak. Waduh. Filosofine piye? Iki beliau sebagai pemimpin. Sebagai pemimpin keluarga, juga sebagai pemimpin PT Puja Perkasa. Puja Perkasa. Beliau menerapkan filosofi. Niki ora kok ateges sarum niku mboten. Beliau menerapkan filosofi alat kelamin laki-laki. Hubungan kok iso? Aja saru lho kowe. Loh, niki mboten ateges saru, Pak Hanafi, nggih. Niki nun sewu, iki sebagai filosofi. Ana kuwi ana telu. Piye? Siji, nadyan ndelik panggonane ini akan tampil tegang dan tegas saat dibutuhkan. Oh iya. Loro. Loro, menyerang lawan tidak dengan kekerasan tapi dengan kelembutan. Wah. Tegese menyerang lawan ki menyerang lawan apa? Menyerang lawan antar CV. Sokolo ki kadang sokolo, wah, CV kono kaya ngene, CV kene kaya ngene. Piye Pak Hanafi mempertahankan kualitas CV PT Jaya Perkasa, Puja Perkasa. Ah, iya, oke. Elok. Ngono lho. Elok, Wis telu ki mau. Ping telune, jika sudah mencapai klimaks akan mengecilkan diri, tidak membesarkan diri. Ora sombong. Tegese ora sombong. Katitik bisa Bapak Hanafi, Bapak Haji Hanafi bisa melekat menyatu dengan masyarakat. Tepuk tangan kunjuk Bapak Hanafi. Ah, iya. Apik, jos. Urung rampung. I. I. Ini buktinya. Lah nek Ini. mayarmen ora. Lho, iki Dijabarke apa ngono lho? Lho, iki ya ora neko-neko. Iki buktine. Buktine Bapak Hanafi selalu menggelar ringgit purwa sebagai wujud tanda rasa syukur tur karo ya aweh rezeki karo sampeyan. Ya awakmu barang. Oh. Tatin barang. Oh, ayo Tin. Iya. Ora rampung teko semono. Pak Hanafi tidak akan sukses ketika tidak didukung istri yang setia dan taat dengan doanya. Nenggih Ibu Maimunah. Apakah Maimunah? Oke. Oke piye? Ayo. Maimunah. Ayo. Ma iki tegese maju. Maju kok maju apa kok? Maju pikirane, Pak. Oh iya. Nek ora tetek-tetek ditinggal Pak Hanafi tugas, ditinggal keluargane tugas. Ning beliau selalu maju, maju pikirane mergo apa? Beliau sebagai ibu rumah tangga, najan ditinggal ning ndi tetep setia kepada Bapak Hanafi. Wah, cocok. I. Im. Oh, im. Oh iya. Maim Munah. Oh iya. M double malian. Lah iya to ya. Oh iya wis, manut awakmu wis. Im ki tegese imbang. Imbang ngopeni keluargane, imbang ngopeni karyawane. Katitik karyawan iku ora mung cukup 100, Pak Hanafi. Wah, kok yo ngerti awakmu? Ya ngerti. Kos-kosan. Wah iya. Ya toh. Terus jelita wae nek telu. Jalan tol. Wah iya. Lho piye? Iki nek ora pinter ngopeni carane iki karyawane, meminit iki iso bubrah ra karu-karuan. Dadi imbang membantu Bapak Hanafi. Mu. Mu ki muga-muga didongake Bapak Hanafi kalian Ibu Maimunah dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah adoh saka jelantahing kanapson. Waduh. Kangge jelantah wae kaya goreng awakmu ae ora kuwi. Baraku kowe. Cok. Nah, Nah. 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 Lah. Nah iki. Tunggale mau wis enek kuwi. Wis enek tunggale mau. Ora Nah entuk. iki ya tegese narimo. Wah. Arep dikeki akeh ya narimo, arepe dikeki sithik ya tetep njaluk meneh. Ngono dadi ya tetep narimo, Pak. Kabeh iki kepiye carane awake gedheke rasa syukur marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Saiki njajal rodok cepet. Apa? Rodok cepet. PT ini lak Puja Perkasa. Puja Perkasa. Rodo cepet. Ayo. Ayo. Perkara bener salah kuwi keri. Sing penting cepet. Ayo, sing penting cepet tur ngawur ngono to. Ayo sip. Ya ora ngawur ngono kuwi, ditanggap kok ngawur. Iya. Puja Perkasa. Pu. Kuwi sebagai pujian. Pujian apa? Pujian marang Gusti Kang Maha Kuwasa, awake dhewe memuji marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Muga-muga sik PT-ne Pak Hanafi kuwi lancar tanpa halangan seperti jalan tol. Oke. Ja. Janganlah hiraukan perkataan orang lain. Marilah kita hidup bahagia. Oh iya. Rapopo, penting cepet. Sing Per. cepet per. Apa par per? Persembahan pada malam hari ini Bapak Hanafi itu kepada warga masyarakat dan juga para karyawannya. K. K. K itu karep. Bapak Hanafi duweni karep muga-muga pikantuk wahyu-wahyu ning kabegjan, wahyu ning rejeki, muga-muga atus saka jlanteng kanapson. Terakhir sa. Sa, saya rukun warga masyarakate, ya saya rukun keluargane Bapak Hanafi. Wah iya. Ape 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 Ayo, sing garing penting- wah jan. Sing penting golek pangan dhewe-dhewe kok ya. Lah kono ming akon kene mikir ndelamput. Wah, ya ora ngono, kabeh duwe kewajiban dhewe-dhewe kok ya. Heeh. Aku sing ngompani, awakmu sing mangan lah ya ngono kuwi pase. Ora. Ngompani apa wong ket mau urung mangan kok. Kowe ora ngajeni karo panitia, kanca-kanca dicawisi prasmanan ning kono, daran apa wae enek. Daran apa wae? Kakak bakar enek ora. Lah iya wong mau ana nila bakar panitiane jos kok, metu kopi, metu teh, terus mau aku kon mangan, monggo Mas Gareng dari njing ngono. Urung nganti tak pangan wis dijupuk banget trengginase panitiane kok. Lah disai ya. Ning saiki ora dhewe. Pripun? Lho iki dikancani karo Mbak Yuku saking Ngayuk ya. Ah iya, nggih. Dasare kita lek serasi seragame ya padha birune. Bocah kene ya. Aku ya mau kalah karo kanca-kanca Madanggara. Ah iya. Monggo kanca-kanca Madangkara ngangge abang, aku bangga kowe biru bisa rukun lah. Lah iya. Cocok. Yo Mbak Tatin Titet men jumeneng coba kaya apa? Nggih. Tukung tukung. Ya, monggo ta. Ayo. Ya tarik, yo. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, Mbak. Mbak Cange. Inggih, Mbak Tati. Kepanggih malih menika kalian panjenenganipun. Alhamdulillah Mbak Tatin Lestari Handayani. Ya, Nggih. jan tambah umur, tambah cantik, tambah seger, tambah sumunar, ngemu cahya ingkang ngidap-ngidapi. Nganti entek. Nganti entek. Napasmu nganti entek lho. Ngelem karo awakmu nganti kaya ngono. Lah biasane wong-wong ngece jare wetenge kaya apa? Apa? Mau wetengku kaya apa? Mbok nyatane yo anu pas ngono yo pas. Ngalah nek nang mau tak durunge. Sterek sterek. Sterek sterek. Senengane ngopo ngono lho, mbok rasa ngunek-unekke sik ngono lho. Ngunekne apa to? Nek jenenge wong sengit ki ndulit lho. Apa maksude? Nek jenenge wong ki ngunek-unekke apa membicarakan tentang kejelekannya itu lama-lama menjadi suka. Sing ngomong sapa? Ya kuwi jenenge carane ki nek wong Jawa ki pepatah mengatakan seperti itu, wong sengit kuwi ndulit. Ya urung karuan. Kok Kowe karo telek sengit ora? Ya sengit. Lah ya masa terus kowe sengit karo telek kok dulit ngono kuwi ora mungkin to. Dadi jenis sengit urung karuan nek ndulit ngono kuwi. Piye ta iki? Nek wong gething kuwi bakal nyanding ngono barang kae lho. Ya ora bakal gething kok nyanding. Piye jeneng gething ya gething, ora dijak omong didoyo kok nyanding. Ya piye? suatu saat. Iso ngono kuwi jenenge wong sengit dulit, wong gething kuwi nyanding, ora padake telek. Lah, kok omongane telek ngopo? Lah, mau kok dipadake telek. Nek sengit karo telek apa ora? Hah? Sengit karo telek apa ora? Ya sengit. Nek sengit gak tau didulit ngono mau? Lah, kowe iki lho, nun sewu, iki syukuran suran ngopo ngomongane telek? Loh, sing ngarai jenengan kok. Lah, kowe berarti apa karo telek? Teleke sapi jenenge apa? Letong. Lah dalah, telek-telek wedhus. Ngono aku jenenge intil. Lah, jenenge intil. Lek teleke pitik? Lencong. Lah, iki sinden kondang pikirane telek tok kowe iki. Iki jane kepiye ta? Wong aku ya ditangleti lho. Lah, nyatane ya to, Reng, telek kabeh to, Reng, iki, Reng. Iki wae cerdas kok, mung ngerteke Puja Perkasa ya pinter tenan kok. Ayo. Pinter. Ngomong ki kok telek. Lah apa? Paling ora iki ngomongke Bapak Hanafi piye carane ben iso awake dhewe bisa menghibur Pak Hanafi. Muga-muga sehat selalu. Menika samparipun. Ya nek kuwi kan jelas. Nek kan iki lagi omong-omongan karo dalange rong sida-sida kok wis sandang diunekke ngono lho. Aku kan nak yo aku dandan cantik kaya ngene kok diunekke wetenge blendung apa-apa kuwi mau Ya jenenge. dibales sono. Lah piye? Lho, lah mangane jenengan weteng karo manuk gathuk ngono ayo. Omongane. Ya diunekke. Omongan apa kuwi iso? Ayo diunekke. Maksudnya manuk ndi? Kuwi sajen kuwi ana manuke kuwi. Ora enek, rene sajene ning kene. Eh, mau jare Lah, mau nyatane ana ndoke barang kuwi sajen. Lah, kuwi ana manuke kuwi. Endi? Endi aku mbok Eh, delok? Aku mbok delok ndoke. Eh? Endi ndok? Oh, sesuk ae. Kok isa-isane? Nggih, menika nderek sowan wonten apa ki jenenge? Kelurahan Pedalangan. Nggih, menika kanun nderek sowan wonten Pak Hanafi nggih. Menika nderek remen saged sowan wonten mriki nggih, Pak. Kula nuwun. Dulu pernah kepanggih waktu di sana dan Demak. Nggih, Kalih kalian. Pak Seno lho. Nggih, sakmenika kepanggih malih wonten mriki. Nderek ndedonga mugi sedaya keluarga Pak Hanafi pinaringan sehat, rahayu, Amin. wilujeng lancar rezekine nggih. Amin Allahumma amin. Amin ya Nggih. rabbal alamin. Sosok kaya Pak Hanafi iki sing dienteni karo para seniman lan warga masyarakat. Beliau sangat peduli terhadap lestarinya budaya. Mula jenengan kabeh kudu marem, kudu seneng lan bersyukur iso diangkat derajatmu karo Bapak Haji Hanafi. Ya seneng no, wong tanggapan kok ora seneng. Lah iya, mula Nggih, kuwi. alhamdulillah Ya lantaran- alhamdulillah, muga-muga Pak Hanafi sehat selalu, pun paringi kawilujengan keh rejeki panjang yuswa. Amin. Dalah sak putra kula warga. Nggih. Eh. Amin Allahumma amin, Lah Mas. iya, mula kuwi. Lah, men rena penggalih Bapak Hanafi lan sedaya para warga saiki nembang. Oke. Lah, Mbak Tati nembang ya kuwi pangkur Pak Hanafi. Kuwi nggih sekedap, sik sik sik, iki penting banget iki. Lah. Sik, sik. Kowe diwaca. Saking Bapak Haji Hanafi. Mohon lagu Podang Kuning, Gubuk Asmara, Sesideman Mati Urip Karo Kowe. Oh, nggih. Lumayan iki, matur nuwun, Pak. Nuwun sewu kula buka. Alhamdulillah. Kandele. 1 2 4 6 7 8 9 10 cunduk laris. Lumayan. Nggih, kas Madangkara. Sik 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 sik. Lumayan. Iki niki ingkang nembang sinten, Pak Hanafi? Mbak Tatin Oje niku kalian kula, Pak. Sing nembang jenengan. Nggih. Sing nabuhi Madangkara ta, Pak, nggih? Madangkara berarti kas Madangkara. Pak, Pak Hanafi sing joget sinten, Pak? Gareng. Oh iya, berarti karo Gareng Kitut. Ora usah dijogeti, sing joget pen wayang iki ae. Ono joget ono dhewe. Oh alah, ya wis. Niki minangkani pamundutan Yo langsung. tak yang dikira nyo, kadang ndang awakmu ki lak 1 juta to. Nggih. Iki kudu adil, 500 nggih Madangkara, 500 nggih kowe. Nah. Ya to. Yakin? Engko perkara kok dem karo Gareng monggo. Sah ya, sepakat ya. Endi wong urung kok sah? Lah iya, aja nagih ngono, lek sepakat sik no. Heh? Sepakat sik ya. Sepakat. Ya sepakat sik kene. Sepakat sik mergo kuwi kondang, sinden anggar ngerti dhuwit kaya kotak amal marai kowe. Lah ya jenengan butuh duit apa ora? Ya butuh. Lah ya mulane butuh ki ning Ning aja ndridis ngono kuwi. 500. Dadi awake dhewe iki semon mundur. Ngapa? Ngene, bakil iki aku. Lah ngopo? Mangane do udur-uduran duit. Ora iso. Kowe iki Wah, ana jatahe dhewe. Pak, aku iki dadi nek koyo iya, Pak, aku wis ngono iki lho, Pak Hanafi iki. Pak Haji menika matur nuwun sangat. Kula nek ngeten iki lak dadi penak, Pak Asu iki. Dadi penak iki piye? Kanca-kanca. Pak Hanafi matur suwun nggih, Pak Hanafi nggih. Nggih. Ngene. Lah iki ndi lah ninggal iki duwite iki? Lah malah kuwi nek nganti gondol duit kuwi ana tanggaku gondol duit. Wah, Teko ngarep omahku ana nganggo klambi oren terus ana tulisane tahanan, gelem kowe? Ya matuk durung-urung. Matur nuwun. Menika kangge sinten, Pak? Nggih, sinten? Kajenge ben Ben genah. cetha. Pak Haji Hanafi. Pak, menika kagem sinten menika, Bapak? Dal dibagi kalih. Anu sindene? Oh, mangke. Oh iya. Oh, kuwi beres ngono iki. Berarti menika kagem Pak Yaya. Nggih. Oh ya wis kono PN kono disak kono. Wis aku sing entuk jatah dhewe. Lah ngerti dalang nggo dhuwit ketoke serik ngopo ta kowe? Ora. Eh, dalang ki pojok kurang sugih. Lah iki bakal tak ratakne rono ora. Oh, apa, Mbak? Ora to? Ora. Eh, mantuk lho, ora. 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 Ora, kudu mantuk ora. Lah kowe wong karo ngancam kok. Lah iya. Iki matur suwun Bapak rezekinipun ya iki. Aku wong Ora lho, Kak. Tansaya kebak. Aku sebagai wong lanang nek nggawa duit kaya ngene iki rumangsa duit panas aku wegah. Lah ngapa? Duit panas kaya ngene nek njupuk dadak nggawa es barangnya mah cilaka. Lah ngapa dadak nggawa es? Wis nggawa gawanan wong wedok. Ya wis tak gawa wae, napa duit kok ora gelem nggih. Menika minangkani pamundutan ingkang pundi rumiyin? Gubuk asmara dhisik. Oh nggih, gubuk asmara. Gembus asmara meneh alhamdulillah. Gubuk asmara kok. Eh. Gubuk kupinge. Lah iki mau pamundutane Gubuk. Lambene gareng tak palu ora. Sajake kulino mangan gembus oh ya iki. Enak je gembus iki enak, Pak. Gembus iki panganan endi? Gembus iki panganan khas Wonosobo Yojo ya ana gembus. Oh alah, ciri khase kono. Ciri khase kono. Bedane gembus karo tempe apa? Nek gembus ki ampase. Hah? Nek tempe kuwi isih dele. Oh iya. Apik apik apik. Wih, duwe tempe ora? Eh? Maksudnya piye? Ayo maksud iki seneng. Ayo maksud iki seneng tempe apa Sik to ora? bedane gembus karo tempe apa? Hah? Bedane Ya apa? beda. Lah ya bedane apa mau? Nek ya iya to, iki mula iki nek tuku gembus karo tempe iki perlu ngati-ati. Ngati-ati piye? Ning Wonosobo kae ya to, bakul gembus dimek gembuse kuwi ora nesu. Nek dimek tempene nesu. Piye? Piye Sik piye to. piye? Nang Wonosobo ana bakul Gembus karo tempe. Terus gembuse didemok kuwi ora nesu. Nek tempene sing demok nesu. Lah ngapa kok nesu? Nesu. Lah jare tempe kok dele kok nesu iki ngopo? Lah ya nang nggon aku tempe ya do didemok-demok ora masalah. Sapa sing muni tempemu? Eh? Sapa sing muni tempemu? Wih, sing Mas geger Dar. wi. Mas Dar, kamu pengen tempeku? Eh aja. Hah? Pengen Mas Dar. Aja. Kok Ya adoh bojo aja kok tawani ngono, nekat mingko malian ora. Mboten lah tengen kula menika wonten makanan khas Apa jenenge jenenge? geblek kalih tempe benguk. Ngoten Oh. lho. Mula Yen niki- kula niki Iya ta? Ayo nanggon aku tempe benguk kuwi wujude ireng. Nah. Nika enten putih-putih menika. Niku rasane jan gurih sekali. Gurih kuwi dikatekke, Pak. Oh, Jenengan iya. nate dereng dahar niku. Urung. Benjang tenggen kula tak suguhi tempene kula nggih. Moh ndak mutah malan aku. Loh, kok mutah? Lah bengok ae ora. Loh, bengok menika mboten mendemi. Apa Nek teng iya? mriku enak niku gathukane kalih geblek niku wau. Oh iya, heeh. Itu gale gembus barang kuwi mau. Iya, gembus. Iya. Ya. Ya gubuk asmara dhisik Oke. diaturake Mbak Tatin. Arep ngomong apa? Aku wong barang wis ngomongke gembus karo tempe iki dadine wis putek pikiranku ae. Lah iki manu Pak Yaya, menika iki akeh wis gedene semene ning niki dereng nikah. Dadi niki ra ngedong nek dijak omongan. Oh, lah sik bocah pancen iki. Lah nggih, niku umure lagi 24 tahun kok ya, Mas. Iya. Aku ki urung pengalaman mula aja diwarai sing saru-saru. Ora sarung ya mung tumbas tempe kok ya. Ayo tempe nek tempemu ki malah ora. Ya nek nggon aku ya ana tempe tenan kok. Nanti Ya nang omah kok lha ndi? Nang omah. urung tau tak rasake kok tempe. Iya. Iya. Yo gubuk asmara dhisik. Ayo. Nggih. Nah. Nyingkar. Nyingkur. Wiwi nane nyingkar. Ya piye ngono lho sing romantis reng di piye, di ngungkrum apa piye ngono. Lho, aku iki ngematke wong bawa kok. Lah iya, dimatke karo Lah, di biasane petuk galake ra umum-umum kok iki kok. Eh? Galake ra umum. Lah galak karo kaya apa lek karo wong lanang jinak dek asline. Jare Ora ya? sapa? Jareku. Aku tergantung lanange. Lho, aku wis kurang apa? Ya kurang. Kowe njaluk apa ki tak cukupi to iki. Kaya ayo dicukupi yo. Jajal saiki nek umpamane aku dadi bojomu, Heeh. aku njaluk omah. Cukup. Piye ta? Aku njaluk mobil. Cukup. Aku njaluk motor. Cukup. Ngono ki jenenge nyukupi. Lha sing penting tak cukupi to. Mas, maksudnya nyukupi ya ditukokke, ora muni cukup. Gablek duit apa, wong aku ora duwe apa-apa kok. Salah kowe gelem karo aku. Ya iki gur umpama kok, aku ya gah ta karo kowe, wong gur cilik ngono. Lah, Cilik nek sogok ndlosor kowe. Weh, Ya maksudku iki rasane sing disogok, rasa, rasa. Rasa. Gareng. Ya cetek Rasa, geni ya. rasa Mas, rasa. Wong ora ngepaham, urung nikah ngomong. Ling, iki ora usah ngandani. Ini iki pengen ngepaske ya. Lingsem yen kemutan lelampahan kang kawuri. Nano nano. Tresna tulus nadyan ing gubuk asmara. Gubuk asmara Pak Hanafi nggih. Nggih. Monggo Pak, sisan diaturake. Yuk, Gubuk Asmara katur Bapak Haji Hanafi. Monggo. Sugeng laras, Bapak. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak keleren ning cagak kabak tulisan warna kasih sayang. Jeb-jebane Cahyo sapa jenenge? Sapa? Cahyo Kuntadi. Noval Cahyo. Iya, Noval Cahyadi. Noval Cahyadi ya. Mula serawunga. Sing jenenge dagelan kudu update, ngerti. Wah, jam-jaman anyar ngene-ngene iki ngono kuwi. Iya, ding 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 ding. Aku kaget. Ayo saya dipasne baleni sing keri dhewe, Mbak. Keri dhewe. Lah jual meng. Iki ben ngepaske. Oh iya. Kaget aku mas. Jajal ya. Jajal sik, yo sing kompak, sing apik. Catetan sajroning ati. Catatan lentur saya ati. Lepas ayak teh kaya arep pitik arep ngendhok kowe malan. Ya jenenge trise iki rak ya meng sikile tok ngene kok sak ngene-ngene. Iki sing jenenge budaya. Budaya iki budidayaning menungso. Piye carane awake dhewe iki iso budidaya piye ben supaya regeng manut iki dadi iki wirama wiraga wirasa kudu klop. Wah iya. Ning lemu tlising iki lho kaya arep pitik arep ngendhok iki lho. Lah iya. Nek trise sikile tok. Lah saiki to. Den den tak dan den den tak dan den den. Hop lagi hop lah iki lho. Hop hop. Lisekmu lho. Budaya iki joget aja ngisin-isinke sampean Mas. Lho iki kaya sik Mbak Tatin. Jare sarjana seni nasional SSN. Ha iya ning ora kaya ngono kuwi. MSN jare magister seni nasional. Kudu SNI aku. Helm kok aku. Apa dosen? Lah iya aku trisik kaya ngono kok ngisin. Iki trisik. Sik sik sik. Iki budaya. Iki sing sarjana seni lulusan tari tenan original. Iki aku yo tari ngendi sembarang aku wis iso, Pak. Wong remeh. Salah sik engko contonen. Ayo, Pak. Ngen trisik kita, Pak. Ayo. Yo. Trisik. Wah. Oh sik, kowe iki mau kowe arep pitik ngendhog, saiki arep memeti ngono kuwi ora. Ayo. Wong karang ra tau menang sing kaya ngene, Cek. Sabar dhisik ora. Ya, dadi awake Eh, stop. Tak ajari ngene, ngene. Pertama-tama mendak sik. Ah. Mendak. Mendak sik, mendak. Oh, berarti- Eh, Reng, Mendak. Mendak. Ayo. Dadi ya mendak siji, mendak loro, 1000 baru kuwi. Wis jenenge wong dong apa ora? Pak, piye mendake, piye mendake? Mendake? Sabar, Reng. Ngene lho. Kuwi lho. Ah, kuwi. Nah, mendak. Eh, mendak. Ngene lho. Eh, lah kowe. Eh, terane. Mendak. Tirokne, eh, tirokne, ditirokke no, Mas. Ayo. Dang. Mendak. Dengkule, dengkule. Oh, ngono. Ngono. Dengkule kopong ngono ora. Kuwi kerendahan ya. Kendeken kuwi. Aja ndak-ndak. Sepiro, Pak? Sepiro? Iki dengkul cur-curan padahal iki. Ayo. Sakmene lho. Ah. Seret. Seret masuk. Ayo. Anjay. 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 Kok kaya ngono barang ya, Pak? Ayo, anjir anjir ayo. Ngene iki bener anjay ngono Nah, iki. anjingmu. Saya saiki Mbak Tatin ya, Pak, sing terakhir, Pak. Ih, Okva sing Oke. joget. Gareng nyawang sik. Aku nyawang sik, Pak. Nyawang sik, engko ditirokne. Madangkara pada isin-isin. Ayo ora ngisi-ngisi. Ayo. Catatan sak jroning ati. Catatan Sawang, sawang rek. Saya marah ati. Aku kok Oh. Modar selentak jaran kowe ora, ayo. Ayo. Ngono kuwi. Yo, ngono kuwi. Tirokne. Ketoke kaya jaran wedok kowe ya. Dadi Ayo. Eh. Apa jaran rek sing kaya ngono kuwi? Lah wong jarane ngene to. Nek gringgingen ae. Kuwi apa jaran Gilani ora. Ayo, nggih. Sip, iki jenenge sapa, Pak? Hah? Jenenge sapa? Okva. Sip, seni tari iki. Ha, sini tari. Apa? Apa kowe? Seni tari. Tari apa? Trisik. Trisik. Iya. Tirokno Faima. Iya. Den den tan tan. Engko tabuhan to, tabuhan, tabuhan. Tabuhan, tabuhan, tabuhan. Tak baleni terus iki. Yo terus tekan kok. Nanti saisane iki, mbok sewengi lek rung iso baleni. Paling apik baleni saka talu wae apike. Aja. Teko mugi ngrembaka no. Lah pangane bolan-balen yo baleni saka talu wae, Mas. Lah ora kok majemuk mau no ora ya. Kok iso mau ya. Cah kene ya. Ora ya. Ya Pak, ya Pak, ayo. Catatan sak jroning ati. Awas, awas. Mendak, mendak, mendak. Urung. Hop sik. Kowe tak nyepelekke karo Okva to. Iki penari tenan lho. Jajal Pak Nek saiki. trise nek penari wedok iki sak sle apa jarike tak nek ser ngono iki malah. Lah ya ning kuwi mau urung wayahe mengkal kok wis mengkal kowe iki. Ya wis, ya wis. Oh, kalian kok gringgingen ae. Ya, ngono kuwi anggere ora wong wedok ayu mesti ngono kuwi. Oh, bola-bali widi ora. Wedi ayo. pancen. Ya saiki trisik tenan aku. Eh lah, baleni meneh. Jadi tapi saka mugi ngrembaka. Sik, kowe tak kon nyawang, tulisek ora dadi kowe. Ya siap. Kiprah, Pak. Kiprah, kiprah. Anu wae, Maisole wong slindro. Ayo coba kaya apa. Kiprah, Pak. Oh, wedok kiprah. Wah, aku ya iso kiprah. Sawangan dhisik ora. Oh, aku mau kalah. Ayo. Aja isin-isin Wonosobo. Kowe ora kiprah lho, kowe bubrah kowe iki ora. Ayo, ayo, ayo. Yo, yo, tungde. Eh. Ah. Oh, sembah Pak, aku sembah Pak. Nyuwun tepuk tangan para lenggah. Oh. Iki profesional, sarjana seni tenan. Aku mau kalah. Maknya sewu. Mau kalah. Lah kaya pitik kalkun ngono ora. Sik. Wong nari apik-apik akhirnya gelut iki lho piye kuwi. Iki jenenge rombongan ala kadir, Pak. Dadi Lah kok iso apik-apik kiprah iso jurus nagamu metu lho ora ngono. Iki jenenge jurus ala kadir. Ala kadire apa? Ala kadir iki cilik nek gedhe. Hah? Ya kuwi ya mancing-mancing iki tatin ora. Aku tenan aku rumangsa saka Brang Kulon iki ora wani-wani karo Brang Wetan, Pak. Ah, ora. Ya padha wae ora apa-apa. Yes, dadi nek kulon iki biasane eling-eling-elingnya wong Purbalingga. Nadyan tua jarannya masih rosak, bejanya sing sabar narima. Emang kudu eling kang peparing. Ngarang iki ngarang. Apike ora nggih jas tenan. Lah iki mau nek Manyar Sewu iki jane mau ditembangi Pak nek Manyar Sewu. Apa? Sari jamu daunnya samiran, lama tak ketemu jadi pikiran. Denger lagu, lagunya Samiran, Manyar Seribu Banyumasan. Oh, Manyar Sewu dadi Manyar Seribu ya? Oh iya. Cara bahasa Indonesia. Apik. Pak sisan karo Mbak Tatin ya. Dadi Iki wis to ring, ora panggal dadi ae ora. Gareng iki gayane sok ngono kuwi wong urung duwe bojo barang kok le. Aku kulino ngecer ngono apa jenenge? Hei. Nganu apa jenenge ngono? Rokok lho rokok. Ora nggih. Iki lho ana pamundhut sesideman. Ayo nggih. Kowe ngewangi bawa. Siap. Ayo nggih. Karya Ki Hajri Sukron Suwondo. Apal kowe? Ora kena baen-baen. Daleme endi wi? Blitar. Putrane pira? 3. Nah, salah. Salah. Wis rasa melu neh sok kowe ora. Piye? Piye ngapa kok ndelik nak? Makanya jangan sok tahu loh. Takono Okva, Pak Sukron daleme endi, Pak? Blitar. Nah, putranya ada berapa? Ada 4. Yang nomor pertama? Papat Kalinggo, terus Pak Kalinggo, terus Pak Sapa? Dwijo Laras. Ijo Kangkong. Kawut ora. Salah. Kuwi jeneng grupe. Iya. Terus Madangkara. Terus? Sing cilik sapa? Terus Sapa, Pak? Nah, ngarep. Sapa? Lah menika Pak Kalinggo menika ngrebab dadi. Lah kuwi Kalinggo Murda lha kuwi. Menika Pak Kalinggo mboten MC sampean, mboten MC. Mboten MC sampean, mboten MC. Oh saniki ngrebab sampean. Permadani. Iya. Pinu Timure Lestari. Kuwi dudu Pak Kalinggo ngawon. Oh sanes Pak Kalinggo. Pak Dede Abadi yo ngawon ora. Ya dibawani, ayo. Nggih. Wong telu, wong telu. Ayo, nggih. Saking sinten? Saka Mbak Tatin sini. Oh, Gareng iki. Pak Yoyo nakal Pak Yoyo. Sampluk ae no. Sampluk apa mau wis kesampluk kok aku kok nyampluk. Ya Mbak Tatin. Saka sapa siki? Oh. Dah Mbak Tatin. Mbak Tatin TikTok. Wiwitane Warok samantiman. Kowe tak mut raimu lho ora. Lah ora ngerti takon kemeruh ora. Aja kemeruh aja sok tau. Jenengan ya kersa apa ngemot iki sirahe iki. Ayo aku mau kilaf ki mau kita omong aku iki. Mutah malah. Ayo. Ayo. Anderek sang pekek pria bagus kang olah budaya. Sak garis melih, Mbak. Sowan menyang kutha gedhe. Ya, Fa, Okvalica sarjana seni. Bendera Terus kayong selendang kuning. No no no. Takon aku ae, Fa. Aku anake sing Napa, Pak? gawe kang saking wukir. Oh, nggih. Nggih. Wukirmu. Ayo. Anjay. Anjir. Ayo. Modus, modus. Jenenge wong lanang iki angger wong wedok cantik langsung cari perhatian. Ya ngene normal, jenenge normal ngono kuwi, Mbak. Ya nek kuwi ker normalen sapa-sapa di sapa, sapa-sapa di karepe arep di Lho ngene iki piyayi grapek semanak ora cluthak ya ngene iki. Nggih. Alah beltut. Ayo beldut ayo. Neh Mbak Ufa. Kang saking wukir. Hup, yo Reng. Nah, Iki dadi ra Dereng. manut giliran. Dadi aja iki. Terus Yuk gilirane kan mau saka kene terus ah Mbak sapa iki jenenge mau? Sapa ayo? Ya sarjana seni nasional kuwi ayo kita. Nggih. Kok ki lho, kene dhewe lak Ufa ki mau. Lah iya. Balik kok konone ya awakmu. Kowe tetep Iya, manggonmu kan kleru kowe aku. asline. Ya terus Manggonmu kleru kobong kowe ngawut ora. Kowe iki lek ngomong lek ngurutke kan bar saka kene, bar saka tengah iki mau Mbak Ufa kan tengah kudune pinggir kono. Lah saiki kono ora malah kowe iki arep piye? Kowe malah mapan lek ngono jenenge ora. Iya. Mulane iki ndang ndek bojo ora supet kok gur pipis tok. Wah. Kapokmu kapan kowe ora? Pipis wae mau ora ono banyune terus tak usur-usurke pager kok mau. Bilani ora. Ayo. Swara. Rumah saku isin ono Bu Sukesi Rahayu. Ora apa-apa. Nyuwun ngapunten karo Bu. Yon pangapunten nggih Ibu Sukesi. Tetep dosa kowe panggar. Ayo. Nyuara ndang. Lah iya aku. Wah, jan apik tenan. Urung Pak, urung. Swara kurang permana. Wah, apik Mas Gareng jan jos, apik tenan. Ning apik neh rasa nyuara kowe. Ora, guyon-guyon ora. Ning wasis Dawa napase. Nggo. Suarane apik ning teknise mic ki aja dipepet ning nggen lambe. Mic kuwi sing ngangge wong akeh lho. Kok templekne lambemu ge lambemu abang kaya ngono kuwi. Ora abang iki. Lah kok suwi-suwi abang kok suwi-suwi ora. Tur lek ya mic lek terlalu dekat dengan mulut, suarane pecah. Rada adoh mulane. Nah. Kurang adoh. Nah. Nesu mutung ora. Iya. Mbak Tatin, ya. Lah niku dereng ta? Hah? Dereng niki dereng. Urung to? Oh, iya. Dereng. Tak kira Kurang kuwi mau iki. Kok niku kan lagi nyoba. Oh iya. Aku kok sing nada ndek tenan ta iki. Aku ngerti, aku Lho ben ketok gandeme kok ya ora ya. Lah iya wong Sing nada lanang. ndek iki sing wong wedok, wong lanang iki rada dhuwur. Wong lanang iki biasane ya iso cendhek iso dhuwur. Lah iya. Ora wae. Kandhane nek percaya tekone Pak Yoyo iki, kadang cendhek kadang dhuwur. Ora iki. Ora iso tenan lho kok. Oh iso. Cilaka aku ya. Angungrung marang bendoro. Ora gedhe sing arum to. Angungrung. Nah, ngono kuwi lho. Oke. Lah kono ngebas, lah aku treble tok e. Wis pokoke kudu ngono. Ah. Nah, wis ra apa-apa sing penting metu ya. Ah. Wah. Angungrung marang. Angungrung marang bendoro. Dia sulistya pijer ngincangake alis. Sik, kowe lek sik bocah to, ngincangne alis lek ora ngerti. Ha to, ora ngono kuwi. Contone, Pak, ngincangke alis piye, Pak? Ngincangke, ditarik munggah ngono. Piye, piye? Lah iya ora bener to aku. Oh, Pak yo ora iso to ngincangne alis, Pak. Bisa ki lho. Piye piye? Nah, iya, ngono. Sik aneh-aneh gringgingen awake. Ngono ae ora. Lah kene mancing-mancing sih. Asline nyontoni kok ya. Pancing. Terus, sapa iki? Yo. Ya kowe sisan apa-apa. Nah. Terus tresno sesideman Yo, Pak, angkat sik cah yo. Yo. Luwih becik patenono timbang kepisahan. Samudra. Urip ana kutha gedhe Matur sembah nuwun, sesideman karya Mbah Haji Sukron Suwondo wis katur. Saniki genti tak nanjake niki Mbak Birgita, Mbak Dian Munasirah dan juga Mbak Tri Hastuti. Siap. Men tampil kabeh, Mas Gareng, ya. Oke. Ayo, ayo, Pak. Ayang-ayang ya kita iki enak iki. Ayo. Yo. Ayo, ayo. Lah, eh. Pamerke sinden-sinden Madangkara genti. Ayo, ayo. Aku tak dek ngasus iki. Nggih. Kalian nyuwun izin Bapak Haji Hanafi mangke nggen keprukan utawi nggen perangan mangke kajengipun anak kula lanang ingkang bajeng gelar pamayang ingkang nembe libur anggenipun sekolah SMP kelas 1. Insyaallah munggah kelas 2 men ngewangi pake. Bocah yen ora diberi kesempatan pentas mesake ora duwe event. Ya malah saya klukro. Nggih ngono kuwi. Dadi men ana regenerasine terus ya insyaallah sabetane ya lumayan resik apik ngungkuli pake. Iya, heeh. Nyabetne wayang apik. Heeh. Lah aku wis tuwek isane gur nyabetne mboke. Ha iya ngono kuwi nggih. Monggo diaturake ayang-ayang bertiga ayo. Cacangos. Putih Sikra Anata Paris nyawiji kumala.